Sapa, Mas? Sapa? Takon karo aku Setyaki. Ya ampun suarane gede banget ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo mung aja mandheg ning swara gedene, Mas. Bisa mancing ning awakmu kala durgangsa. Wae lancar. Tan samar mamoring sukma. Sinukmaya winayu ing sepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kausa manjing telenging datul Nalindra Prabu Jaya Lengkara medal gawe ngasang bening para wadya bala pating blabar pating Caka Tirta mludakaning karatan. Sanggyuaning prawadya bala mandekata lawan bindi kobar kurnang kulawan pasor tambur myang suling pepandhen dalutak miwa pandira kakandha mawarna-warna Pindha Jala Triyana Sri Kawuryan jagat masaning Ubathara Togok wonten dawuh Bilung Dalem jebul tinemune nggonku diutus dening Sinuwun Prabu Jaya Murcita ingkang wigati ngaturake nawala marang satra ing Madukara Raden Janaka. Kowe ngerti ora, Gong? Isining nawala apa? Lah nggih mboten ngertos wong sing asta nawala sampeyan. Napa malih kula niku ming abdi, napa malih kula niku ming batur, kok panjenengan paring dawuh kowe ngerti ora, Gong? Lah nggih mboten ngerti. Lah kowe tak kandhani. Bareng nawala tak aturake Raden Janaka, nawala sinurasa dening panengah Pandhawa. Jebul tinemune nawala ingkang diparingake kalawan aku lan diaturake dening Raden Janaka mau isine Sinuwun Prabu Jaya Murcita nglamar Putri Madukara. Lho, nglamar Putri Madukara. Ya. Sing dilamar garwaning Raden Janaka ya kuwi Dewi Warasembadra. Bakal winengku garwa dening Sinuwun Prabu Jaya Murcita ana ing negara ing Plangkawati. Terus Raden Janaka nalika semono kendel wae. Sing paring wangsulan kalawan aku kadange tuwa Warasembadra nalindring Mandura Prabu Baladewa. Maring wangsulan kalawan aku malah semune duka karo aku, Gong. Ha mesti sing jeneng adine wis winengku Raden Janaka kok sampeyan iku nuwun sewu.
Sesuk meneh nek diutus niku nyuwun priksa wigatine napa, karepe napa. Dadi sampeyan niku nuwun sewu ora kaya diloropake. Enten juranging kasangsaran. Lho, kok aku diloropake ning juranging kasangsaran ketemu pirang perkara. Sampeyan diloropake teng juranging kasangsaran ngaturke nawala teng ngarsaning Raden Janaka. Monggo sing mangsuli Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan niku bakal nemu cilaka. Sebab urung-ora-urung sampeyan bakal adu arep karo wong Madukara. Mongko Kakang Sembadra lenggah teng riku. Tan wurung sampeyan adu arep karo wong Mandura. Ora ming Ratu Mandura sing lenggahe ning kono pirang-pirang. Nalindra Ndarawati barang ya lenggah ning kono. Lah saya akeh mungsuh sampeyan. Mulane ndaratur kula niki sampeyan lumpuke Wadabala wigatine aku ditantang karo wong Mandura. Ditantang karo Ratu Mandura Prabu Baladewa kok. Terus aku ki ratu ora tau mambu penantang. Mula penantange Prabu Baladewa iki bakal tak adepi. Piye Lung? Kandhana Gok. Engko ndak dadak awak dhewe golek mori nggo mbuntel Ratu Gustine awake dhewe. Nuwun sewu nek sampeyan wantun Kanjeng Prabu Mandura niku kula nuwun sewu napa pun dipenggali. Ratu Mandura niku Ratu Digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Ora tau negarane ketekan mungsuh merga pancen digdayane Prabu Baladewa. Nek sampeyan kok wani nampa penantange Ratu Mandura niku kula nuwun sewu. Napa sampeyan wis jeleh nyawang endahing jagat padhanging srengenge? Lho, kok tembungmu kaya ngono? Aku ratu tanpa tanding. Aku ratu pilih tanding ning negaraku ora ana sing wani karo aku. Ha nggih mawon, Bos. Kula niku teng omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Meneng omah kok do omongke. Ning niki teng Paran. Niki teng negara utawa teng Kasatyan Madukara. Niki teng tanah Jawa, mboten teng negara sampean. Nek napa-napa niku nganggo petung ora wae sak kepenake dhewe. Lho niki mbilung niku lho. Lho nuwun sewu arepa bocahe kaya ngoten. Ning niki tresna karo sampeyan dasare kula kalih bilih niku batur niku pangembating catur. Nek Ratu Gustine ajeng ke seluruh dalan sing kleru kula wajib ngemutaken, kula wajib munjukaken ngersa paduka Sang Nata. Togok wonten dawuh. Ora sakekan gunung tanpa guna. Pendak-pendak aku omongan karo kowe mesti kendhak aku mbombong ruang kuwi bola-bali. Nggih, ning nyatane nggih ngoten. Prajurit saanane kon maju ning pabaratan. Barangipun engko yen Ratu Mandura sing maju aku sing bakal mabake. Yen kanthi aku bali ana ing negara ing Palangkawati ora nggawa, ora mboyong Dewi Sembadra. Mesti diketok janggaku dening Prabu Jayamurcita tinimbangane mati kodhok ana ing negaraku. Luwih becik mati ana ing Kasatyan Madura tak lakoni. Wah nggih nek ngoten monggo mawon. Ning weling kula nggih sinuwun nek kira-kira ketemper yudane ampun diteruske. Mengke ndak kula kalih bilung mulih wonten negari pundi ngendi mau lali aku pisan. Wis ket mau wis keletan limbukan barang. Bali rante. Ha. Kula ndak kalih bilung nggawa kuwanda. Lah ngoten niku. Yo, sing baku apa kang dadi omonganmu bakal tak agem. Nggih. Yen kira-kira Baladewa kalah karo aku apa ora jeneng moncer? Punta, mboten sah sampeyan niku ngalem kali awak sampeyan dhewe. Nek boten percaya mengke dicoba sedhela mawon nek kira-kira sampeyan kalah Digdaya, kalah sekti mundur mawon. Bocah temenggungan wonten timbalan. Gepuk Kasatyan Madukara, boyong Wara Sembadra. Nun ngestaken dawuh sinuwun nyuwun pamit matur wasilah.
Wah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang wah sowe Satrio Kanthet ngeyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep. Kowe sapa, Gus? Takon karo aku Senopati Ndrawati. Satrio ing garba ruji Raden Setyaki. Raden Setyaki Wresniwira. Tambak Yuda, Yuyudana, Bima Kunthing. Wah, jenenge akeh. Balik wis apa kekeseting Sang Nata Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung Panigas Jangga, dasar Puranyata. Ayo ndi? Wara Sembadra bakal tak boyong marang negara ing Plongkowati. Isa boyong Kakang Mbok Wara Sembadra watun isa nglangkahi bebathanging Setyaki. Piye? Nglangkahi bathanging Setyaki. Wah, sugih kendel Bondowani kowe keparat. Kowe iso ngasorake tumenggung Panigas Jangga sasat isa njara langit. Rasah kakehan gunem tanpa guna sing dadi nyatane. Ungalno darwak tebak dadamune marganing patimu Singalena prapteng lalis tumenggung Panigas Jangga.
aja maju mbaka siji bareng ngomoro. Ati Mandura Prakuta mati dereng aku jajale. Oh, aja lagi guyu diantem. Ketemu Prabu Baladewa kaya sing didhawuhke Ratu Gustiku. Ning ketemu satriya jenenge Setyaki. Lho, ha? Setyaki ana rombongan kaya rombongane Madukara. Sing ketemu Setyaki sapa? Tumenggung Panigas Jangga. Aming pangkate Tumenggung kok mungsuh Senopati. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangeh klakone cepak wurunge. Tangane atose Raja Maklum. Setyaki niku mboten ming tangane, suarane wae atos kok. Lho niku tenan. Tenan. Tantang-tantangan karo aku sajae sithik wae ora wedi. Nuwun sewu. Setyaki niku nek mungsuh prajurit kaya sampeyan niku jane ora imbang, ora imbang. Senjan niku pancen boten paling ora mungsuhe Ratu Gusti sampeyan Prabu Jayalengkara niku rada rame. Ning Pak ratune mesti kalah. Ratune mesti mati. Ning saora-orane le perang rada suwe. Tumenggung kok mungsuh Senopati. Piyon mungsuh beteng ya, Gek. Heeh. Pangan modar. Edan aku nyaut tombak terus tak tombake ora tau kena. Dheweke ndo nyaut gada. Wernane kuning mboten. Dudu kok. Semu ireng. Oh ya udu kok. Nek kuning iki gada wesi kuning, nek semu ireng iki ketoke kuwi gadane bendinane Setyaki kuwi. Tumbak disendal mumbul. Sirahku tutha gada bres. Pet. Mripat ora weruh apa-apa. Pindhane nggon cengkel dies tuthuk dadaku. Nek udu aku mesti mati. Niki sampeyan ming dereng krasa kok. Sampeyan niku rumangsa sampeyan dituthuk Setyaki uga niku waras napa? Lho, nyatane aku iso ngadeg. Niku durung. Niku mung 3 dina sampeyan celak. Arep omong angel, terus bar niku mati separo terus modar mergo organ tubuh sampean wis rusak. Dikeprok karo Setyaki. Ngoten. Kuwi tenan apa piye lho? Kowe domongi kok. Kula niku ngetutke patih kaya sampean, Tumenggung kaya sampean, raja kaya Ratu Gusti kula nika. Niku wis akeh banget anggere teng tanah Jawa, teng negara Ngamarta, mesti mengko jam 2:30 mati. Lho, apa mesti mati? Mati nek ora mati tenan ra bubar wayange. Oh, sampeyan niku sing logis ta. Logis ki apa? Ambilung niku wong modern, sampeyan marang bilung mesti ora bakal tekan. Pun mundur niku. Wah, edan. Mati aku. Wah. Apa jajale kowe? Lah, ngandel ta. Wis mulai celat ta. Domongi ngeyel. Niku ketoke saniki ora apa-apa, ning kok saya suwe kekuatane godhon niku masuk teng awak, celat, bar celat mati separo, bar mati separo modar. Alon-alon, ya, Kak. Mati aku, Kak. Wong suwe sinten? Setyaki. Dudu. Wonge guyu terus. Oh, Gatot. Dudu. Guyu terus ta? Guyu terus. Ning dudu kuwi. Lah sinten? Ngakune Patih Mandura. Patih Mandura. Pragota. Heeh. Biasane ora tau perang. Ambek menawa keju awake. Golek supaya golek keringet. Sampeyan kalah. Kalah edan nganggo sikil tok. Tak antem
Dheweke nesu lagi guyu tak antem watuk wong. Nesu, asem lagi guyu diantem. Terus kula aku diajar, diantem sirahku ngletak tendange awakku kok. Ententane dhewe mumbul dhuwur banget ngejloki dadaku. Wah, jan kok rumangsaku kok prajurite remuk jero kabeh tolong iki. Ya wis ben kandhani ngeyel. Mbah ya wis ben. Turmate Pragoda ki ya biasane ora perang lho, Gak. Lah iya. Kok iki kok perang lho? Aku ya ora ngerti, Mbah. Biasane ki paling ora Patih Surata. Lho. Patih Madukara ki Patih Surata kok ora ngetok. Ora mangkat kok. Absen. Ya wis ora apa-apa, Gak. Nggo tambah-tambah penghasilan. Ha iya. Soale Madukara ki nek mangkat kabeh akeh tenan lho, Gak. Lah iya. Gedabya. Oke sing nganggur rumah saku. Surata ganti marwah. Bendhe loro ya diluthuk wong loro. Ayo wis piye? Mangka dumpya ayo. Wis ngrekoso pokoke. Ya wis ora apa-apa ditambah-tambahke lho. Dikuat-kuatke. Sapa niki sing arep maju? Kira-kira nek kira-kira prajurit isih ana sing turah maju ora apa-apa. Nanti ora ana wayange ra disediake kok. Nah. Ayo wis peladen pocokan ki ngene iki. Marwah. Sarwa luput. Kok kaya anyaran ya lho. Prajurit ngendi mbale rante iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke. Gandri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Gak? Perang. Ya ampun, perang. Iya, Mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Gek. Nganti entek lipstik ora ana pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan dadi prajurit. Kon maju wae, Gek, ben pecah ndase. Yo aja kok jero. Pakake wae aku sengite kaya ngono kuwi. Wis sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong, Gek? Wong yo adikku. Sampluki ngiwonengen. Wong padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengos nangis sari rong tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gek. Aja. Penehno, Gek. Engko nek turu tak petele ndase. Aja ora sampeyan ora. Arep maju apa ngajeng napa? Maju, maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mriko. Musuhe sapa, Gek? Prajurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ana iki Madukisma. Madukara ya ana. Ya ampun ngertiku Madukisma ki pabrik gula. Sapa sing nyawugan Madukisma ki wangi mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Kowe togok ya aja ngono. Ya wis sadurunge minggat menyang pira sik. Engko tak ladeni. Glogok kon ngenyang. Moh, ora sudi ora.
Lajeng maju. Ampun omong mawon. Among Suramrata Jamraten berbeda-beda. Prajurit Madukesma. Madukara. Asap. Madukara. Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Oh. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku duwe fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku muncul Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, minggira prajurit Madukara sasae ke. Tak sasae. Mosok prajurit Madukara kuwi kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret sret ngono. Terus dhek nglimpang gledak, ngono Tegak terus dinahi minyak pelumas. Terus diurut tekan ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengele dil. Sirna cangkeme gedhe banget. Sedoten gak kemo ora sudi. Nyedot. Sapenake dhewe. Wis aku tak maju nek kok ana ana men dolanan wegah. Madake dolanan sapa sing ketok rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ya ampun, seh. Kaget aku. Rumangsaku nabuh gamelan durang nganggo aturan. Biasane iki ra drog tulung kegendrep nong totong. Iki kok duduk jling. Kaget aku. Ya ampun, ning pentase kok toh nyawa. Luweh lu. Rasane ya ampun mbok alon-alon ora duduk jling. Ora rumangsaku ora iso njaga. Menawa susah ya mindol pasrahnya iki susah. Ngidol iki madake ora. Rumangsane ora. Alon wae. Ya bener dong. Jleng. Tong. Aku nek kesusu terus rampung e. Rasa kesusu. Jleng. Tong. Ngono. Dadi rada suwe. Ora jleng dong wis. Apa wis? Ora ana temanjane. Mati dening aku. Keseron. Duh ngateke ora to? Dog. Jleng. Tong. Ngono, ora usah seru-seru. Terak apa isuk-isuk suwe yo. Cangkeme. Aku tak madake waluya. Wegau. Madake waluya. Ngenjur kendange tung ndelep. Nek wis didungke lagi dindelepke. Serempek ya, ngerasa sama-samaan. Serempek. Jelaling. Iki yo kalonen nek iki yo. Rada munggah ya.
Setyaki. Ya ampun suarane gede banget ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo ming aja mandeg nang suara gedene, Mas. Yo. Sapa kowe? Sukimen. Sapa? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa wedok? Manut, Bos. Manut ya ampun, aku oren kok, Bos. Lanang iso wedok iso. Aku asli dhisik. Prene arep ngopo? Perang. Perang karo aku. Iya, Mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nendi? Golek-golek sing peteng masa perang padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya suwe saya medeni. Ora apa-apa, Mas, aku ora apa-apa. Waton aja tok cekel wiku. Engko nek tok cekel wiku kowe gemes, aku gundul lho, Mas. Jenengmu sapa? Sukimen. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisih lho. Kene meng semono kekuwataning wadyabala. Madu karo meng di ngono wae mlayu kabeh. Ya ampun, Raden Janaka aduh arep karo aku. Tak masas. Wong mlajar ana mungsuh ampuh banget. Napa iki? Aku dicokot ndrodhok awakku. Wah, la edan. Kayak mungsuh iki kaya Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dengkulmu melocot. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sapa? Sukimen. Ora omong kok menjap-menjep iki ngono to. Ya ampun, nek delok wonge gagah banget iki. Enggak kuat aku. Apa rene? Perang, Bos. Murah, Bos, 30. Lho perang kok nganggo rega e piye? Wis setengah loro kurang 5 tak korting. Ya selawe ya ora masalah ya. Oh, Ndara Sendaki ngapusi. Oh, aku ditukke banci. Oh. Molas. Ya ampun, duit apa lho, Mas? Apa Prakuta? Wah, ampuh banget. Kula antem mboten dirasake, kula digetak kontal. Lho, sapa? Lah niku wonge pun monggo. Wah, menungso ora tatanak. Panus maning jajaran sekertane bawana. Lah kok iso ngunturke perdes kok Madukara iki anggepe wis 100 barang wis pulet-pulet apa piye? Sapa, Mas? Golek sapa? Ngapain Mas bengok-bengok iki ngapa ya ampun ora bengok-bengok mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuta. Ratu ditukke kaya ngene iki. Ah, monggo dirapi. Rapi ndasmu iki. Wah, ratatanan kowe ora ndek tata kala ora ndek ganggu. Baladewa Ratu Gong Binathara tiyang agung jagat ora ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sampean Baladewa. ya ampun Baladewa. Yo. Ratu ngendi, Mas? Ratu Mandura. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah. Wah, iki piye lho kok ngladeni iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula sembah. Panjenengan dumeneng kula dadak. Ya ampun aku kok trocos. Lantas bingung. Kula kudu pripun? Kowe njaluk kudu piye? Inggih, nyo, iki ngene iki lho piye?
Ndi Maulung? Kok ilang? Tommy. Tommy miring. Tegak. Minta pertolongan, Kak. Prabu Baladewa kuwi ora ndiberi kamanungsan. Wong kok dibleseke nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok. Togok wis togok. Kecocok bang. Ayo dipenake. Pripun? Apa aku kok aku ora arep dadi prajurit kok. Wis ora arep dadi prajurit, mari dadi prajurit mbok buka salon malah lancar kok. Kabeh pun mundur kantun sampeyan mikir nek ora aku sing maju ora rampung-rampung. Baladewa kuat nadai siung pengapit meguru selawe taun karo Ratu Mandura. Monggo mawon. Ayo bali. Aku isih ngeman karo uripmu. Mulya kowe dadi ratu ning negaramu, sembah wong sanegara. Ora usah datang ame-ame karo adining Baladewa ya kuwi Wara Sembadra. Yen kowe isih kepengin boyong Wara Sembadra, tegese kowe wis jelek nyawang glaring jagat Semir Bulan. Kowe kepengin tinjung akhirat nyawamu, yen ketemu karo Baladewa, pengen mati geles, tak pruput kesowan ning akhirat. Wah, edian tanpa guneman kuku karepe dhewe. Baladewa mbok anggap Wara Sembadra. Wah! Mati aku. Ayo, kamu. Wah. Rayole binatang marswaning jajalan. Wah, reget tandangmu keparat. Kowe nyokot marang Rata Mandura Prabu Baladewa. Jaya Lenggara. Kuat nadai Kyai Nenggala meguru karo kowe, parat kowe. What? Pamer iso mabur ya. Apa mbake Baladewa kalah yen kowe iso mabur ya? Kowe wis nyokot karo Baladewa, kowe utang karo aku kudu nyaur. Nenggala tak clorongke munggah kowe ora tiba aja tuntak Rata Mandura Prabu Baladewa. Ora bakal kowe iso ngoyak karo aku Baladewa. Kowe ratu ampuh ning ora iso ngambat. Loh, mati.
jajalan pamer kowe iso mabar sambles bumi. Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Ki nek weruh Pragota diece aku. Ratu kok omongan ro lemah. Iki Kyai Nenggala tak tuncepke lemah ora jedul aja dundang Baladewa parang kowe. Aku mati tenan kok. Mati aku ora manut kowe aku mati kok. Kandhani. Baladewa nggawa pusaka. Aku mabur pusakane ditongke dhuwur ki aku kaya kena hawa panas. Tiba ning jagat. Aku ambles bumi, pusakane ditancepke bumi iki bumine panas. Kandhani. Iki nanti kok ndelik. Endi? Teng Jugangan. Ning Jugangan piye? Pondok Waton Slamet. Sampeyan ora manut kula mesti mudhar. Aduh mati aku. Aduh matur nuwun kok matur. Sami. Bilung nang ndi bilung? Wirawiri kunangan Baladewa tutuk ndase ambyar. Pun diklaske mawon mati. Kak. Tagak. Lah kae wonge goleki mbok kandhanono nek ning kene. Oh, iki apa? Lamit. Mit. Cangkem kok ngundak-undakan. Saking dawane kok ya. Wah, aku ndelok rame banget gayeng tenan. Anggepmu kowe mabur Baladewa kalah karo kowe. Iki Nenggala tak clorongke munggah ora tiba aja tundang Baladewa. Dilang tamonem malu manem langsung dijujuk. Saking do gugupe. Ha iya. Ora apa-apa. Ratu Gustimu tiba gedebuk mati kowe. Aku wis muni modiar. Karo Ratu Gustine kok mudar-mudarke. Ra seneng kok. Ha iya. Ambles bumi, Nenggala tancepe bumi. Panas bumine Ratu Gustimu. Aduh, waduh. Wah, ramene ra jama-jamajan nyenengke tenan. Iki ki ndelik ning jelon Jugangan kok cangkeme. Oh iya, Ding. Lali e. Alon-alon bae. Lah ya rame tenan kok. Ayo. Wah. Ratu Gustimu ki jebul wong cilik. Ayo. Iki wong Ratu Gustine nang kene kok ngentut. Lah kok sumpah bumi langit aku ora. Ngambune kaya ngene iki kowe pangananmu kadal barang tok pangan. Kadal matamu iki. Kadal barang dipangan. Sapenake dhewe ora. Aku ora sumpah. Ambuk demi sing gawe urip. Aku ya ora demi bumi langit. Jaluk ngapura gok aku gok. Mula kok angine saka kene. Setyaki wonten dawuh. Goleki. Nggih. Kecekel atur nomore nak jejekin diase. Nggih to. Kecekel ditenono. Goleki. Oh menungso ora ajar. Hati-hati. Aku yang wis ngati. Aku flu. Apa? Aku ki flu. Wong mau ora wahing kok saiki wahing. Kaya ana sing wahing candak dudut sirahe wae. Nendi Kakang Prakuta? Wah mboten ngerti kaya ana wong swara wahing. Oh cangkemmu ngeyel.
Mari kecekel diajar wong pira-pira wae. Kandhane kono aja nglamar karo adine Baladewa ngeyel. Lho, juragane isih goleki. Kula nek diutang ki mbalekke. Padosi Prabu. Yo. Goleki mawon. Sapa mau lho? Baladewa Sencaki Praguta. Heeh. Sencaki paring alor. Aduh, mandek kok. Apa? Mandek, cangkemmu meneng wae. Wis bablas. Ngopo kowe iki? Ora gotoki bajigur tenan kok. Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Mongko kretek. Borokku mateng iki. Titilane kok Gak. Wong tuwa kon mangan borok. Ana teng glombyang kok cilik ta iki? Go. awas ngati-ati. Setyaki. Heeh. Prakota. Heeh. Baladewa. Heeh. Kresna. Sapa? Kresna. Kok Kresna kok melu goleki? Weh, Kresna ki ireng to? Heeh. Tak delok saka ngisor ki ireng banget kok. Ana semburat-semburat. Cangkeme. Mboyo kowe iki ora sok ngawur, damangi kok ndangak-ndangak Ndangak ya ndangak kandhane. Engko ora cetha. Heeh. Baladewa. Heeh. Setyaki. Ayo. Hati-hati loro. Ora udut tok wisan. Heeh. Bablas ngalor. Ada hitam kelam. Keseron. Wah. Kresna kok ngrantapi ya, Gak? Monggo menggo obah sithik lho. Mbok dileki sapa? Oh, Sapa? Tatin. Oh. Kak wis rantak ya? Wah, cangkeme ora. Togok mundur kok. Monggo lho, Diras. Baladewa Narpati tuwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, Setyaki wonten timbalan. Wis katon padhang kanan kasatriyan Madura lho iki. Ya mengi sik katon peteng penggaling pun Kakang. Liripun kados pundi?
Werkudara lunga mongko tanpa laliwara. Ora dingerteni menyang endi dununging Werkudara saiki. Lho iki. Mongko adhiku Wara Sembadra nggone ngadani upacara siraman jaluk ing ngirami si Werkudara. Dimas, ayo mancing kasatriyan Madukara nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat. Muga-muga Werkudara ndangkul bali marang kasatriyan Madukara. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Dimas Haryusdiaki hiyo. Datan ngrusna lumampah. Miwahi kemapan wonten ing kasatriyan Madukara. Nena ganteng kecapuk griswa kamunggel kawi. Papan cerak ginawi ado, papan ado ginawi cerak tunggal, papane siji caritane nanging kaya bareng angkate. Ing kemapan wonten ing Manakrendayana, Kayiwangan Dandang Mangure. Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga. Lenggah madaning Kayiwangan. Madaning Sela Kumalasa nampi sawanipun ingkang putra nenggih Sangkala Durgangsa. Miwasa kathahing para baju barat jim setan priprayangan ilu-ilu Banaspati ngleng-nglek balungan tandak ingkang samya mangarsa mangsaning Sang Permoni. Dupi mulat sawanipun ingkang putra dadya grawalaning kalih Sang Pandya Bathari Durga. Sigra nyaketaken pisawanipun nenggih Sangkala Durgangsa. Irim kembang
pang terate bang rerayungan loma lengkung tumiyong ora mambat liyan wis semokan mawor raras sode selikur dina tobat ora mangling kaya sowane atmajaku kala durgangsa padha harja sak praptamu kula Pandya Betari tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sowan kula tebih saking Rubida kebareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk kulun iya tak tampa pangestune ibumu Tamanana ya nggir kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene sira sowan ngabiyantara katon nggone ngrepa nggonmu cecikrung ngadhep ning ngersaning ibumu ya nggir ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kalih ibu mugi andadosna ing kawuningan kula nampi sasmitaning Jawata bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat monggo nyatanipun sinten ing kedunungan Wahyu menika badhe pinardawa kamulyanipun turasipun badhe jumeneng Nalendra sak turun-turunipun mila gandeng ingkang putra menika sampun dipun sasmitani supados sak mangke anggayuh kanugrahan mila dinten sak mangke sinten malih ingkang badhe nampi pesambatipun ingkang putra kejawi namung paduka Kanjeng Ibu Ibu gandeng paduka menika ganeping Jawata nadyan lenggahipun wonten ing jagat ewadene kapetang dados ganeping dewa Tridasa Wataknawa mila sinten malih ingkang saged mitulungi dhateng jasad kula kejawi namung paduka Kanjeng Ibu mila ingkang saking menika Ibu saha sanget panyuwunipun ingkang putra pun kala Durgangsa kepareng sak mangke paduka Kanjeng Ibu anggayuhaken Wahyu Widayat sowan ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jati Murti supados wahyu menika mangke boten tinampi dening sadengah titah nanging angemongi dhateng gesangipun ingkang putra pun kala Durgangsa Kanjeng Ibu kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana atobat sode selikur dina kala Durgangsa ing mestine ora lumrah ing atase wahyu kok dadak digayuhake dening wong tuamu ya kuwi Pandya Betari Durga jernyatane wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titah ingkang wis netepi marang kewajibane kanthi tuntas yen to satriya ya dadi satriya ingkang becik yen to Nalendra ingkang apik lan sak piturute inggih nanging gandeng kowe kuwi atmajaku mongko yen to nganti ora kasembadan panjang kamu mesti wae kowe bakal nutuh kalawan wong tuamu aku mekaten Kanjeng Ibu ya to yen pancen kaya mengkono kala Durgangsa aku ingkang bakal budidaya sowan ngersaning Sang Pukulun Jati Murti ya Sang Manikmaya upama wahyu isih lenggah ning kayuwangan mesti wae bakal tak suwun nanging yen to wahyu ingkang wis lelana ning jagat ya bakal tak upadi ewa semono yen to pun ibu ora bisa ngaturake wahyu marang sira kula sing gedhe pangapuramu ya nggir ternyatane ibu wis budidaya gandeng Kanjeng Ibu sampun paring dawuh mekaten kula namung sagedipun nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti mugi-mugi panjangkanipun ingkang putra pun kala Durgangsa saged kasembadan lumantar Kanjeng Ibu. Kowe mapan
ana ning Dandang Manguri aku tak munggah ning Kayewangan tak suwune Wayu Widayat saka ngersane Kiwang Jatimurti ya kala Durgangsa dari ngestaken dawuh. Pandhawa tata gati Wisraya sing nyomawi wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling tutuk mengolir guwa sela mangling Patobat nalika pun ibu ngambandir gantara ing pengajap sawanane Kayangan Suralaya aku ora pangling blegere wujuding Bathara Widayata nanging pancen mbok menawa wis diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mudhun ning jagat anyalira kanugrahan Wayu Widayat bareng ketemu karo ibumu sajae wis ngerti marang legetaning penggaling ibumu tumuli mlayu sipat kuping ngambandir gantara semusupe nyimoy mantaka kala Durgangsa upama pun ibu ki ngoyak ternyatane-pun ibu wis keladuk yuswa mula tak kira ora bakal keduga iso ngoyak kelawan Wayu Widayat. Nggir, aku wis budidaya ya kala Durgangsa. Tak jampangi nggir, tak jampangi oyakan Wayu Widayat aja nganti momong marang jagating titah. Ing wis mesti bakal nampa kanugrahan yen bisa mancing ning awakmu kala Durgangsa. Wae lancar. Gong, nendi? Suwan bapak. Lho, kuwi piye kok ora ngajak? Kok tertib banget to, Gong? Aku wis diweling bapak ora entuk blandang. Oh iya. Kena aku ora ndisi kok anggone dikeplaki, aku cilaka. Ya tra yo. Jane yaning. Kosike. Ceniningan ora. Nganggo irama kok jurjane yaning ora. Iki lho Ndara Werkudara Litapa kok le ora iso dijugarke iki. Lah renggo nderekke kondur nang Madukara ya apa? Ya wis pokoke awak dhewe ngenteni wae ya reng. Ayo. Janing talaga kati langit Mambang pantepas lan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Umyong ambrengeng kadi karunaning kaswasih dosang gondo Ndara pinten dinten malih pinten candra malih anggenipun Ndara kula Ndara Werkudara kepareng juga anggenipun semedi den napa ta sing digayuh ingkang abdipun Semar nyadong dawuh Ndara manurut ingkang abdipun Gareng Ndara kula nyadong dawuh ingkang dipun gayuh menapa ing abdipun Petruk nyadong dawuh Gus. Kowe nyadong dawuh ora, Gong? Ora mambu bakmi ya. Trembelane kon laden wayang malah obo bakmi. Ambon-amboni aku ora. Kono le mangan ning Gedayan kono. Waduh banget ora. Mangsane kok sak penake dhewe ora. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga manteng pangestining panggak Pandhawa Satra ing Jodipati Raden Werkudara kanana ingkang pinindeng kejawi amung tumuruning wahyu kanugrahaning Hyang Mahanasa nalika semanten dupe wis tinuku olah priatos miwah tapa brata kedadak piyak Kang Mega tumuruning wahyu widayat dupe nyumurupi kasutapaning Sang Nunggul Pawenang sigra manjing angganing Sang Werkudara nyarang itu medhaing Sang Hyang Kanika putra Brahmara remangos nyong ambreng
swamya ngambrang gati karunaning kaswase nemarga memalat kung dosang gondo astrat moco berkencang warudaya pak pong buk bolong kali code sapa sing gawe ora kudara ulun kaneka putra ing merpeki kelawan jeneng kita nggone nglakoni semedi nggih kula Jugara ulun bakal sajawa kelawan jeneng kita kula Bratasena Jugara sawetara ya nggih bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelapatun lir kincanging risang mawe gandrung nrodo kakekku dalah iya ulun ingkang prapta merpeki lawan jeneng kita nggone ulah tapa ana wigati apa ketekan sedya kita kelakon panjangka kita nggon kita nglakoni semedi maladine ana ing jroning alas sayekti ana ingkang jinangka ya kuwi wujuding Wahyu Widayat ya pancen bener ngono jumbo lawan dawing dewa ingkang wis ndak tampa lumantar sasmita kula bungah-bungahna pikirmu seneng-senengna rasamu ulun ingkang tut wuntat lakuning Wahyu Widayat dina samengko wis manjing ning nganggo kita nggih Bratasena manganjur lakune ing angin kukuranggraning arga kura kurnita kagiri-giri ing ngaturake panuwun yen to pancen kaya mengkono tegese apa ingkang wis ndak tuku sarana tapa brata dina samengko aku wis ngrasakake undu-unduane ya Wahyu Kanalendran sapa ing ngedurungan Wahyu Widayat turun-turune besok bakal pinardawa kamulyane dadi nalendra ning Nusa Jawa ya mung sawise kita kedunungan Wahyu ya nggih mara gake midhaketna pepacuh sarta ingkang ora isa diterjang aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sawijining wanita nadyan kita kuwi garwa kita pribadi suwene 40 dina 40 bengi sabab yen to nganti sira nerak pacak nerajang perbatang bakal luntur kekuataning Wahyu gedene kita bakal koncatan kanugrahan ing mengkono kula surtiti ngati-ati duga-duga digawa apa yang dadi pangandika ulun iki wigatekna kanugrahane wis tiba pacobane bakal nyaketi ulun kondur makayangan nger ulun rasa ora kaya biasane ya Truk blas Selana tamu. Rada kok nampa tamu ora. Ya ora apa-apa lah ya, apa dhewe iki nek entuk tamu wae. Sing nampa tamu mung kowe tok. Aku setahun wis ra mbagong lho, Tru. Ah iya wis ora apa-apa. Diterima-terima kok. Kursiku. Tuku kursi tak nggo nemoni daya minggu tengok. Menungso kuwi. Blas ora nampa tamu babar blas. Wingi ana wong bathikan malah ming nilai rekening. Ya wis ora apa-apa ora. Den kula ngaturaken nderek bingah Gus. Sampeyan wis entuk kanugrahan. Syukur, Den. Ingkang mekaten ndara napa sing digendikake Narada niki wau sampeyan kudu ngati-ati lho, Den.
Uta Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing dara Kala Durgangsa ora pangling ya nganti gembrobyos nggonku ngoyak karo playuning Wahyu Widayat tinemune kowe ingkang tenguk-tenguk lah kok nemu kethuk. Oh lah dalah tanpa pambudidaya kowe ngrasake kepenake kedulungan Wahyu Widayat. Jaluk Wahyu Widayat. Yen pancen arep diyan-diyan jaluk Wahyu Widayat gage carane kebo sapi jagalan Werkudara. Piye? Jagalan Werkudara. Wah, kokop getihmu kowe para maju Kala Durgangsa. Iki ya ngopo? Wong maune ora ngopo-ngopo kok. Terus ngerombong buta. Gong, hei. Kowe iki ngopo e? Tak kira nek kancaku iki mau. Kancaku diantem mau kan ora trima. Kayak mau ki buta, Kala Durgangsa. Waduh gamelan. Udu. Ku yo ngantil tenan e. Aku yo kaget. Tak kira buta tenan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kowe yo ngopo to yo? Wah, cangkeme ombo, matane plirak-plirik. Kira niku wis yo. Anggere ngrungu tembung kira kok. Wah, Kala Durgangsa kene nyedak kene. Durgangsa ya gene. Teka kowe tumuli tiba saka ing Dirgantara. Aduh, Kanjeng Ibu. Mboten nyono menawi Wahyu Widayat sampun manjing angganipun Werkudara. Kula rebat mboten dipun paringaken ngantos dados pasulayan nanging sepinten kekuatan kula mengsah Werkudara. Wah, namung telung kedheping paningake mawon sampun rumaos kasoran mengsah Werkudara. Tobat Werkudara ora menake Wahyu Widayat apa kira-kira kowe wani karo aku kowe? Wah. Pripun Den? Kok mundur? Sing maju mbokne. Wedok lho, wedok lho. Wis apa? Nggo isu-isuan hashtag. Wah. Sinten? Betari Durga. Wah. Men.
ketemu nenggananmu Emil. Kowe ngapa Emil? Durga kok melu-melu anake. Ha, sing momong Werkudara iki ayo tandingana legane atiku. Dak nurut genter. Patobat, Mas. Kakang Semar. Arep ngopo? Nyuwun Wahyu Widayat. Ora ana jamak lemreng atase Wahyu wis momong Jagatindra Werkudara. Kok tok jaluk kowe iki nalar ora? Wong gayuh Wahyu iki ora kaya wong gayuh Brana Picis. Digayuh sarana agalan ning kudu nganggo tembung sing alus, nganggo pambegan sing becik, nganggo patrap sing alus. Durgangsa nek arep gayuh kanugrahan ora kok kongkonan mbokne. Apa deme mbokne kuwi peranganing Jawata ngono wae piye? Kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula. Mukti ya mukti ning ora ngesuk-suk karo kabejane Ndara Werkudara. Kowe ngesuk-suk kabejane Ndara Werkudara ha. Mungsuhe aku Batobat kula ngapa kula nyuwun pamit Kakang. Mareka den prayitna semoriris eka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi dipol kula ndak rewangi kaya ngene nggonku mergo kepengin apake kamukteni anak putu nganti tak rewangi ninggal kasatriyan tapa ana ing wana Dibrasara nggih kula ngertos ning kula dikongkon Kang Rayi. Wah. Kang Rayi sapa? Adi sampeyan. Jlamprong nggih. Jlamprong kongkonan kowe piye? Ken Ngupadi lenggah sampeyan teng pundi merga mindran saka kasatriyan Jodipati. Sasampunipun pinanggih sampeyan diantu-antu rampuh teng Madukara. Merga ngendikane Ndara Janaka nek Kang Raka nggih sampeyan Ndara Werkudara mboten keparang rawuh teng Madukara. Sugengipun Ndara Janaka badhe peteng dedet rimengan. Jlamprong eneng apa?
Marana Semobang Wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donga engkung lir wuwu sing pine panca bapetoke ngayam wana mrak manguwuh ing agakan om dadosaken bumbung raos sing manah Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya jlamprung tak tampa Kakang Jodipati aku ngaturake sembahku katur yu Kakang ya brintik tak tampa Werkudara Padhararja suwaning siadyana ing kasatyan Madukara barep kakangku ya slamet Werkudara slamet tekamu ya Dimas Kresna kakangku ya Bratasena padha kali raja sak praptamu Baladewa kakangku slamet tekaku lah kok nganti Siadi ninggal marang kasatyan ing Jodipati mongko tanpa taliwara kelawan garwa putra Dimas menawi panjenengan Siadi pun kakang dikeparengake wuninga apa to sababe para kaki matur marang pun kakang Kresna kakangku Werkudara piye napakake kamulyaning anak putu turuning Pandhawa gayuh kanugrahan ya entuk gawe apa durung Dimas pamujine Baladewa kakangku entuk gawe syukur yen to kaya mangkono pun kakang melu mangayu bagya sekti jumurung nanging kejaba saka kuwi Werkudara praptamu ing kasatyan Madukara diantu-antu karo adimu si Jlamprung wonten dawuh eneng apa Semar matur kelawan aku yen to nganti aku rasuwan ana ing kasatyan Madukara bakal gawe peteng jagate adiku lanang mula kage matur Kakang Mas mugi andadosna ing kawuningan ngancik titiwanci ing ngrayi netepi upacara siraman inggih menika pun rayi paduka Bratajaya inggih pun Sembadra anggenipun sampun wewek-waja ngancik Sabta Candra kados menapa kagiyating manah kula dupi Sembadra matur kelawan ingkang raying Madukara mboten badhe marem lair lan batosipun menawi upacara siraman menika kala wau mboten paduka ing ngayahi tegese ngayahi piye Sembadra mboten purun siniraman dening ingkang rayipun panengah nanging nyuwun sepados Kakang Mas Werkudara ingkang nganyirami dhateng pun Sembadra lan mugi saged dados daya kekiyatan tumraping jabang bayi Kakang Mas. Pramara remang swamyong ngambrang kadi karunaning kaswase
Dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati surya mangrang sang wayah humya samara waryanto ing kagiyate ngalih sang Werkudara emenging driya kodheng sutane ngalih dupi midhanget aturipun ing rayi Pananga Pandhawa Raden Janaka emot sabdaning sang Kaneka putra. Werkudara Kresna kakangku piye? Yayi, bareng Janaka matur yen to Sembadra kepengin disirami lawan Dimas Sena. Lah kok dadi siadi kaya kodheng penggalihe gereng-gereng iki ning apa? Werkudara, kowe aja gawe bingung wong tuwa. Mung cukup upacara siraman, ora ngelong-ngelongi karo apa-apamu to. Mung nyirami lawan adhiku Si Bratajaya, kabeh mau dadi sarana supaya Jabang Bayi aja nganti ana ciri getheke sesuk yen to lair ning jagat. Lah kok malah siadi gereng-gereng kaya ngono piye? Werkudara keneng apa Yayi? Wah, Dipol. Kula wonten dawuh. Teka kowe ora kandha mau-mau. Yen kandha mau-mau tangeh aku bakal gelem sowan ning Madukara. Lho. Kok kaya ngono tembunge Dimas Sena? Yo. Pancen nembe wae aku nampa pangendikaning Bathara Antrada kakekku. Sawise aku nampa kanugrahan aku ora kena cecaketan lawan wanita suwene 40 dina 40 bengi. Nadyan kuwi garwa Jodipati. Wah, bareng Janaka kandha kaya mengkono. Bingung pikirku aku kudu kepiye? Werkudara. Kresna kakangku piye? Ya bener kabeh mau nganggo pepacuh. Sing jeneng kanugrahan ingkang wis ndok tampa mau marata coba aku tak baleni. Aku tak takon karo kowe. Kowe takon apa? Kanugrahan mau kanggo kamuktenmu apa kamuktene anak putumu? Aku wis matur bakal pinardawa kamulyane anak putu. Tegese sing tok goleke kanugrahan mau anak putumu. Ya, saiki aku tak takon, anake Sembadra kuwi anake sapa? Jarene Pandhawa ku yang 3 sak petarangan, Pandhawa ku weterong siji. Siji mukti, siji ngrasake, siji ngrasake loro kabeh ya melu ngrasake. Anake Janaka ku ya putrane Kyai Darmaji, ya putramu ya anake kembar. Semono uga putramu ku ya anake Janaka, ya putrane Kyai Samyaji, ya anake kembar. Lah nek siadi bedak-bedake kaya ngono tegese Pandhawa kuwi ora ganep 5. Pandhawa kuwi ora manunggal Werkudara. Apa sing dikandhake Yai Prabu Ndarawati mau pancen bener. Netepi tembung iki wis kaloka saindenging jagat kabeh padha nekseni manunggaling para Pandhawa. Yen siadi kaya ngono kuwi tegese siadi bedak-bedake. Siadi mukti arep nggo dhewe. Siadi mukteke anak putumu, anak-anakmu dhewe, putu-putumu dhewe. Kowe ora mukteke putu lan anake sedulur-sedulurmu Werkudara. Kresna kakangku, Baladewa kakangku, nadyan aku kudu nerak pacak ngrajang pepacuh, nanging kabeh mung merga tresnaku gedhe karo Janaka. Aku kudu cecaketan karo wong wadon ning kabeh tak lakonane. Ning aku njaluk syarat siji. Syarate apa? Syarate apa Werkudara? Kakang Mas Badi nyuwun menapa? Seksenana jagat saisine. Yen bocah sing dikandhut karo Si Bratajaya iki metu lanang. Wah, kuwi lair anakmu ning batin anakku Janaka. Oh. Tiwangkara kingkener manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umel kocamrah nyomaratani
Koko Prabu teka mekaten lampan kedah kula sandhang kabagyan ingkang kula jangka pinten-pinten candra laminipun tumunten Kakang Mas wantun angerbat dhateng kabagyanipun ingkang rayipun panengah Werkudara. Nggih. Aja kaya ngono Dimas, ngelingana si Adi ki wis kagungan putra. Gatotkaca kurang gagah kepiye? Tur ya iso njunjung marang derajating wong tuwa. Lah kok dadi kaya mengkono gawe kogel kagelan atine adimu lanang. Werkudara. Kok aja ngono to Dimas. Iki ra atmajaning Yayi Janaka. Lah kok dadi si Adi muni tembung kaya mengkono mau gawe tato penggali adimu lanang. Katemane ora becik. Werkudara jane kowe iki ngopo to? Lah kok dadi aneh-aneh panjalukmu ki piye karepe? Wah, mung kari gelem apa ora? Nek entuk Sembodra bakal tak sirami. Nek ora entuk ya wis ben. Ora gagas karo kahanane jabang bayi duwe ciri, duwe gethek ya wis ben. Kanjeng Paran mbok ya wis to Kanjeng Paran ping perkara kaya ngono kok panjenengan le menggalih kebangetan. Apa ora mirengake pengendikaning Kakang Prabu Ndarawati yen to putramu ku ya putraning Kakang Amarta ya anake Kakang Mas Jodipati ya putrane kembar tegese anak Pandhawa kuwi kabeh mengku sarta diwenangake dadi wong tuane. Ing perkara kaya ngono mbok gawe bingung mbok ya wis ora apa-apa wong nyatane sampeyan karo aku ya isih iso nyawang karo anak iki kok Kanjeng Paran. Kakang Mas menawi tetelo mekaten kula kantun nderek kersa paduka Kakang Mas. Kakang Jodipati monggo ayo ndak kanthi aku ndang Siramana. Aja nganti luwih saka titiwahyaning mangsa kala ndak ora prayoga kedadeane Jawisna. Hermawar pitung jembangan tak dusane bojomu Janaka. Hermawar pitung jembangan wis sumadya nalika semanten tanggaping gati Risangwara Sembadra sigra angrasuk busana sarwa seta sinirama nurut sawiji-wiji nganti pitung jembangan cacahe nalika semanten kaloning jagat gayaning para dewa dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya ginege wancine gelak mangsane kandhutaning kemapan wonten ing padharaning Sang Sembadra anut kedheping paningal saya munjuluk, saya menjuluk, saya mundhak, saya mundhak. Nalika semanten wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani. Biak Gumbala Giri. Lair atmajaning Sang Arjuna, jalu pekik warnane akarya kagiat kang samya mulat. Lamrong wonten dawuh bareng bojomu tak sirami kaya ana kekuwataning kadewatan dadi srana lek ing jabang bayi. Aduh anakku nggih, anakku cah bagus. Arjuna pun ngakang melu mangayu bagya. Adalah malah wis lair pun nang jabang bayi Sembadra. Iya Kakang. Wah adalah Petro. Wah. Iki ngopo iki ora? Ana wong tengok-tengok lereran kok dikeplaki sak penake dhewe. Anake Sembadra wis lair Petro. Iya. Ngono kok geger ora? Oh, kok kowe nyumbang? Waduh. Iki sing marai rekoso iki. Mengke kula kare para kawan tak iuran.
Iuran 20 sirkuler. Kula nderek mangayu bagya. Ucap carita nalika semanten kalaning jagat gawaning para dewa. Wahyu widayati kemanjing angganing Sang Werkudara. Sigra nilar araganing Risang Jodipati manjing angganing Sang Atmajaning Arjuna ing nembe linahiraken dening Sang Dyayu Wara Sembadra. Pancen wis dadi keparenging Jawata yen to bocah iki dadi anakku. Mula Janaka saksenana jagat saisine. Sing menang menehi pusaka asma ming aku, sing menang jenengi ming aku. Inggih Kakang Mas kula sumanggaaken. Gandeng iki tak anggep anakku lahir lan batin. Mula saksenana jagat bocah iki tak menehi tetenger pusaka jeneng ya kuwi Raden Bimanyu. Kresna kakangku neksenana. Iya, Werkudara aku nekseni. Baladewa uga semono. Ya, Werkudara aku nekseni. Semar kuwi neksenana. Nun. Kuwi neksenana. Nggih, mengke kula mangkat. Ora gathuk babar blas. Ana kawane anggere isuk-isukan ngene iku wis lambene ting crebung sak penake dhewe ora ana sing pener babar blas. Ngaturaken gedrawasan, Ndara. Bagong mlayu-mlayu eneng apa? Ana sapa iki? Putraku. Oh. Putra apa jenenge to? Iya. Wah, entuk juragan anyar aku. Kok mung ditempleke tok ora dimiki. Yong. Ngapa ya kowe iki? Ora ana apa-apa kok. Ono kawan cangkeme elek. Ngopo mlayu-mlayu? Matur Ndara Janaka. Iya Bagong eneng apa? Wonten Alendra muda gagah pideksa. Gagah cendhik pideksa. Surak mawurahan manengker gumuluk naminipun Prabu Jaya Murcita. Kepengin ngayonaken Dewi Wara Sembadra winengku garwa wonten negaring Plangkawati. Ana apa Abimanyu kowe ya kene? Mbok dineng-nengi. Dimiki mumpung kula tesih teng mriki. Lambene Bagong ora. Ben meneng kaya bocah nangis e. Sembadra ya kene, Abimanyu ku ya kene kok ngoncang marang cal kaya ngono. Iki kok ora gelem meneng. Abimanyu ora gelem meneng. Kok Prabu kok malah kados mekaten penangisipun. Kok Prabu menika kados pundi? Petro, Nun, alon-alon jabang Abimanyu kuwi gendongen terus susulna bapakne ning peperangan kono. Oh nggih. Pun ngapunten, Den. Yo, Petro. Yo. Ya. Aku tengen antong aku tukun antong. Ayo. Cenanangan. Yo.
Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha Raden Janaka ora masrahke garwane marang aku tak bedah Madukara. Satriya gagah Warakudara. Ayo ndi Wara Sembadra? Bakal nak muktekake ning negaraku. Wah, minger kiblatmu. Ngono. Wah. Hot. Mati kowe. Ayo. Ah. Aku arep cilik kaya ngene. Amuk Suramrata. Ber, apa dikira aku kalah? Kuat nadai kuku Pancanaka meguru karo kowe, Prabu Jayamurcita. Mangke riyen, Den, mangke riyen, mandheg riyen. Meneng-meneng cup. Malah gila. Mengkon menenge angel ora. Mari aku dikeplak bose. Yo kene Petro, mboten ngertos niki adawuhipun Ndlarawati kenyusulke sampean. Wah, Bimanyu anakku aja nangis, ayo tak gendong tak jak perang le. Ginendhong dening Sang Werkudara kaya lamake ibu ingkang gendhong ingkang putra nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa. Sang Abimanyu krekel ngupaya payudaraning Sang Werkudara saya elok ingkang lumadi wonten ing jagat. Payudaraning Sang Werkudara katingal kopek kaya dene sawijining wanita. Iso mlentrung semono to kuwi. Wis sijine nganggur mbok kula. Sikut ndasmu. Mboten sampeyan Kang Supan napa? Wah, aku dhewe ra ngerti wis ben Petruk. Bocahe wis meneng. Nggih, kok dadi kaya ngono kanane. Wong perang kok karo momong kowe iki batur apa piye? Kowe tukang momong ya? Wah, aja ngawu gawar ngawur. Iki anakku. Lho. Anakmu? Ya. Anake Sembadra. Sing wis tak anggap anakku lahir batin jenenge Abimanyu. Wah, lah dalah yen ngono Sembadra wis nglairke. Tegese malah kepasang Yogyakarta tujuhe ngene. Ora ngrekoso nggonku bakal nglairke anake Sembadra ing patutan karo si Janaka. Wis, bocah iki tak jaluk tak patenane. Ndak ganggu lek ku dhaup karo para Sembadra. Yo, patenono. Aduh, panjang. Pecah kasulayah. Pecah mestakaning Sang Prabu Jayamurcita. Ginepruk mawi Sang Abimanyu. Kelaning jagat gawaning para dewa. Manjing angganing Sang Abimanyu nambahi kekiyataning lahir batos.
Senapati Ndugamana. Saka kaduhan tak wis padake. Ratu iki mau tak keprok nganggo Abimanyu merga kowe wis ora kuat nampa karo Sumbaring Nalendra iki mau. Yo. Nang nyatane ratu iki mau malah tekaning pati mbok menawa wis dadi pinesti kodrating jagat. Wis ginaris. Pancen Nalendra iki mau kudu manitis kelawan atmajamu si Abimanyu. Yo. Mula Seksenana. Blangkawati dadi kasatriyane anakku Abimanyu. Aja nganti ana wani ngrenggani sarta ngenggoni. Lan Seksenana jenenge ratu mau uga bakal diagem karo jenenge si Abimanyu ya Raden Jayamurcita Werkudara ya.